Ladies and gentlemen, please welcome Innovation Music Revolution Mix. Apa bedanya polisi karo maling? Yo beda. Nek maling itu membuat kerusuhan masyarakat, nek polisi menenteramkan masyarakat. KTK ya ro. Maling sing polisi wis ora iso. Anu paling ngomongin soal polisi wedi karo maling. Lho. Lah kan polisi wedi karo maling. Nek malingnya nggo bom. Ora iso. Bedane nondi? Bedane polisi karo maling ya. Nek polisi siap no, siap, gerak mesti ngendep, siap, maling, siap, nek maling, siap, gerak, oh ayo, lah gak sama yuk, sebab dusikil, maling dusikil, oh alah, apa aja dusikil mesti sama ayo, oh oke, ngajokin dusikil terus, ngajokin dusikil, dua. Sikile pira apa? Kan sikile pira loro. Main bener mejo. Pemikirane ngono nek wong teke bener. Lah nyapa iso tekan mejo. Mejo sikil papat mlayune tok. Lah mejo lek benda mati to, Bos. Mas yo siapno jenenge benda mati ra di pas sikil tetep rasa benda mati. Beda motor mati bodoh. Ya aku kena motor yang mati apa hidup? Mati. Malu ini banter ngalah-ngalahin malah. Ya tapi lah iyo sepeda motor benda mati pas jalan 100 km per jam. Saya tapi yang mesin, tapi kan gue mesin. Ya benda mesin gue mesin mesti iso melayu loh. Goblok kok. Ya mesin jahit. Mesin jahit itu mesinnya gede rasa melayu cukup terusnya tapok ngambilmu terusnya mesin jahit itu mesinnya degrek nenggor mesinnya rasa melayu kok lah saiki mesin jahit ya mesin jahit lah nah dipancal apa pokoknya anggar dipancal rasa melaku mesti menang mesin berarti apa nih dunia ngerti pancal menang. Lah bojoku nek tak pancal malah melayu minggat. Lah bojomu maksudnya boso. Nyuwun sewu deh ya. Dhewe nek kene iki menghibur masyarakat. Aja mesu-mesu. Rapik diwasi. Ya ora apik. Rukun lagi sandal cerah guys. Kalau ketara setuti olah ketara. Becek ketitik olah ketara. Berdiri sama tinggi, duduk sama tegak. Duduk sama rendah, berat sama dijinjing, berat sama dipikul ringan sama dijinjing. Tong kosong berbunyi nyaring, tong masjid itu kosong, deng masjid itu jadi deng mati. Apa nih? Maka para alim, para ulama, para kiai sing biasanya ngumpul desane Pak Muji loh. Nyapa? Aku dulu kagak ngulon. Alhamdulillah. Nemboyo Mekah Madinah. Sing rukun Islam kelima yang dilakoni apa mangan aku ya paling tidak awak dhewe nembang sing religi ya ketuk saire nganggo puji-puji iso Assalamualaikum salam apa sih cacek model seneng ya rupanya soal desa iya terus nontonnya asal nadanya gak kaca nadanya sih tau nadanya Assalamualaikum salam
iso nek tak terus no pantun iso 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 ae pokoknya sing nuntun iso ya Ya. aku rapal aku assalamualaikum waalaikumsalam apa iso nek tak terus nek pantun iso ae pokok enek sing nuntun sepeda asapnya tidak ada sepur neng dhuwur motor ning isor kok wong asepe nang jero bokong liane sepur sepeda kijang tuh ya kan saringnya begitu wong asepnya terus ambune assalamualaikum waalaikumsalam oh iso tak terus no pantun so wae pokok enak bener pedal gintep mesti budal setir ya senset mesti muter roda barang loro kudu padha nek rambeker iso mlebu apa to ya apa jenenge beker iso mlebu ya apa iso kayaknya gede ya ora bekak ora sama aku dadi kudu beker lagi di mantene ngene halah assalamualaikum waalaikumsalam apa iso nek tak terus nek pantun wae sing enak sing nuntun karikil kari nok sikil karipun kari terabo karinget kari tur anget lah nek karipe assalam tinggal wong ora keripik sapa ora wong penak karikil kari no sikil karibu kari terabut karingat lah nek karikil assalamualaikum